Sugeng siang para pemirsa, kepanggih malih kalih kula Vira Fadila wonten ing pawarta GTV. Pawarta menika badhe ngaturaken babagan kebudayaan ingkang sakral saking tlatah Banyuwangi enggah manika ritual seblang. Ritual menika minangka wujud raos syukur ugi panuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa serta minangka upaya tolak bala kangge keslametan dusun. Wonten ing kalodhangan menika kita badhe mirsani kados pundi lembahipun adicara seblang ingkang dipun wontenaken dening masyarakat Osing Wetan ing Desa Olesari utawa Bakungan. Para pemirsa, ritual seblang minangka ngandhahi titikan ingkang mligi. Menawi wonten ing Desa Olesari, panaripun inggih menika lare estri ingkang taksih kenya. Dene wonten ing Bakungan, penaripun dipun paragaken dening wanita ingkang sampun yuswa. Lemahipun ritual menika dipun wiwiti kanthi prosesi panyuwunan injih dumateng leluhur. Ingkang damel gumun penari seblang menika ngetang kanthi kawontenan trence utawi boten sadar amargi dipun lebeti dening roh leluhur kanthi nginginakaken mahkota omprok ingkang dipun hias kembang-kembang. Penari menika ngetang nderek irama gamelan kanthi dangu. Masyarakat sakubengipun sangkut gumregut rawuh kagem ngalap berkah saking sesaji lan toya ingkang sampun dipun jampi-jampi. Tradisi menika taksih dipun uri-uri amargi dipun pitaya saged jagi keseimbangan antawisipun jagat cilik lan jagat gedhe. Mekaten pawarta kebudayaan saking Banyuwangi ingkang saged kita aturaken. Mugi-mugi tradisi kados mekaten saged tetep lestari dados pusaka budaya Nusantara. Kula Vira Fadila dalah sedaya kru ingkang tugas ngaturaken sembah nuwun lan sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.